wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, dan kesupen monggo kula teraken tansah syukur dumateng Allah dan sampun paring dumateng kula lan panjenengan sami nikmat ingkang kathah sehingga enjing niki kita sami pinaringan kesarasan saged makempal manunggal nindakaken tauhipun Allah taala. Kanthi syukur dumateng Allah, mugi-mugi Allah nambah nikmat ingkang sampun kita tampi. Amin Allahumma amin. Tema kita kata sampun nanti kita aturaken pilih kita badhe mbetaken hak-hak ingkang kedah kita tindaken nggih menika hak nomor kalih sasampunipun hak dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih menika hak dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika tiyang ingkang dipun pilih dugiaken syariat menika dumateng sedanten menungso. Sehingga ngantos hidayah kala wau dumugi dumateng kula lan panjenengan sami. Pramila nalika kita mirsani tiyang-tiyang kang tebih saking syariat, tebih saking ajaran agami menika panggesanganipun wal iyadu billah menika risak akidahipun, risak muamalahipun nggih, sehingga tiang-tiang kala wau menika saestu damel kerusakan wonten donya menika. Kemudian piyambakipun kala wau nggih remen wong lanang kok seneng wong lanang, wong wadon kok seneng wong wadon, remen menawi tiyang kala wau bangga nalika piyambakipun niku bunuh diri, remen urip menika piyambakan kemawon boten seneng sema kados tren ingkang wonten Jepang sakmenika ngantos tiang-tiang kala wau seperanganipun nalika depresi niku medal saking dalem beto tembak niku nembake tiang tanpa aturan. Wonten malih ingkang wonten badhe piya menika tiang-tiang kados mayat-mayat hidup ingkang sampun kecanduan sabu-sabu, narkotika, kokain. Itu karena mereka jauhnya dari agama, jauhnya dari tuntunan ini, sehingga nalika kita mirsani kados ngaten agengipun nikmat ingkang Allah paringaken dumateng kula lan panjenengan sami arupi hidayah Islam menika. Lan boten sanes ingkang beto menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasulullah menika nggadhahi hak ingkang ageng sasampunipun hakipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Napa ingkang kita kedah lampahi supados saged nindakaken hakipun Rasulullah ingkang sepindhah inggih menika tresna dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngluwihi dumateng sinten kemawon. Tapi Allah Subhanahu wa taala ngendikaken Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadu fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrihi wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Kandhane Rasul, menawa bapak-bapakmu, anak-anakmu, sedulur-sedulurmu, bojo-bojomu, keluargamu, bondo-bondo kang sira usahane, dadi sing sira kuwatiri kerugiane, panggonan omah-omah kang sira tresnani, kabeh kene luwih sira tresnani tinimbang Allah lan Rasule, fatarabbasu entenono
tinimbang Allah lan Rasulé lan uga jihad ana dalane Allah, untana Allah nganti nekake keputusane. Allah ora ngene pitutuh marang wong-wong kang fasik. Menika wonten surat At-Taubah 9 ayat 21. Allah Subhanahu wa taala mengatakan allazi Allah bil mu'minin min anfusihim. Nabi luwih utama kanggone wong-wong iman tinimbang awak-awake dhewe. Wonten surat Al-Ahzab 33 ayat 6. Pramila saking Anas bin Malik saking Nabi sallallahu alaihi wasallam piyambakipun ngendika, "Salatu man kunna fihi wajada halawatal iman." Ana telu sapa sing dheweke kenemen duweni bakal temen ngrasake manisnya iman. Wa yuhibballah ahabba ayyakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Pisan yaiku nalika Allah lan Rasulullah luwih ditresnani tinimbang sapa wae. Wa yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ora tresnani karo wong kejaba kalau tresna karena Allah. Bukan karena pangkatnya, bukan karena dia orang kaya, bukan karena dia pengusaha dan lain sebagainya, tetapi karena Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun kekancan. Wonten hadis sanes dipun sebataken 7 orang yang mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala, di antaranya seseorang mencintai orang lain. Isdala alaihi wa tafarraqa alaihi. Dia berkumpul karena Allah, berpisah juga karena Allah. Mana? Lajeng kang nomor 3, wa ayakraha ayauda fil kufri kama yakrahu ayyudafa finnar. Dia membenci kekufuran sebagaimana dia membenci seandainya dia dilemparkan di dalam neraka. Ini hadis riwayat Bukhari Muslim. Jadi kalau kita ingin merasakan manisnya iman, enggang sepindah mencintai Allah melebihi dan Rasulnya melebihi siapapun. Cinta kepada seseorang itu karena Allah. Demikian pula benci kepada kekufuran, sebagaimana dia benci seandainya dia dilemparkan ke dalam api neraka. Menika manisnya iman. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mengatakan, la yu'minu ahadukum hatta akun ahabba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajmain. Tidak sempurna iman salah seorang di antara kalian sampai dia mencintaiku, Rasulullah SAW, melebihi cintanya kepada orang tuanya, anaknya, dan semua manusia. Menika ada riwayat Bukhari, Muslim, lan ugi Imam Ahmad. Saking poin ingkang sepindah menika Bapak Ibu rahimakumullah, niku kita wajib tresna dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sasampunipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit Rasulullah menika lantaran duginipun hidayah dumateng kula lan panjenengan sami. Sehingga nalika kalian meresnani putrane, meresnani garwane melebihi Allah dan Rasulnya, maka bisa saja anak dan istrinya ini menyeret dirinya kepada kemaksiatan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Mula wonten ayat sanes Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wong kang iman, satemene bojo-bojo lan anakmu kuwi iso dadi musuhmu. Fahdaru wa hati-hati. Dipun sebataken Keluri kadang-kadang tiang-tiang kalau mau saged ngalang-alangi anggenipun nindakaken amal soleh. Wali kalau kali, ini makna yang terkandung dalam syahadat.
Ampun kesupen mungkin kita buka sesi tanya jawab. Nanti dipersilahkan bisa ditanyakan kalau yang belum jelas, termasuk ibu-ibu saged dipun siapi. Makna yang terkandung dalam syahadat ketika kita bersyahadat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah yang menika ngakeni wonten lisanipun ngakini wonten lahir lan batosipun pilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambakipun kala wau utusan Allah azza wa jalla dumateng sedanten makhluk saking kalangan jin lan ugi menungso. Niki saged dipun bersani wonten syarh Salasatil Usul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin. Dadi menika kita nalika ngucap syahadat Muhammad Rasulullah niku kedah meyakini menawi Rasulullah niki utusan Allah ingkang dipun utus Allah dumateng menungso lan ugi jin. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaikum jami'a alladzi lahu mulkus samawati wal ard. Kandhane Rasul menungso satemene aku utusan Allah marang sira. Kang Allah kono mau duweni kerajaan langit lan bumi. Wonten surat Al-A'raf nomor 7 ayat 158. Allah diindikakan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lan kita orang utus sira Rasul kejaba pinangka rahmat kanggo semesta alam. Kemudian Rasulullah menika rahmat dumateng kula lan panjenengan sami. Niki wonten surat Al-Anbiya 11 ayat 107. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi basyiran wa nadhira walakin aktsarun nasi la ya'lamun. Lan kita memarang utus sira Rasul kejaba melainkan kepada umat manusia seluruhnya sebagai pembawa kabar gembira dan juga sebagai pembawa peringatan, tetapi kebanyakan manusia itu tidak mengetahui. Dalam surat Saba 34 ayat 28. Bila wonten hadisipun Rasulullah mengatakan wa kana nabi yub'atsu ila qaumi khassa. Yen para nabi diutus ana kaum-kaume secara khusus. Wonten tiang-tiang Yahudi menika kaum-kaume mawon. Lalu kita Rasulullah wa bu'istu ilan nasi amat ingsun diutus marang sakabeh menungso. Jadi termasuk orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, kalau mereka tidak beriman kepada Rasulullah maka mereka akan masuk ke dalam neraka. Menika. Baca yang nomor 3 Bapak Ibu rahimahumullah. Konsekuensi nalika kita ngucap syahadat Muhammad Rasulullah. Napa ingkang dados konsekuensi nipun? Ingkang sepindah tasdiqu fima akhbara. Kita kedah ngleresaken napa ingkang dipun kabarne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados umpami Rasulullah menika nyriyosaken babagan ingkang saged dipun tampi utawi boten dipun tampi kalih nalar kita niku kita wajib pitados, wajib iman. Nggih. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, Allah Subhanahu wa taala ngendikaken, "Maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Rasulullah Muhammad ora pisan-pisan bapak saka salah sawijining sira, nanging utusan Allah pinangka penutup para nabi. Wonten surat Al-Ahzab 33 ayat 51. Allah
kindawi fa aminu billahi wa rasulin nabiyil ummi. Padha iman sira kabeh marang Allah lan rasule nabi sing ummi. Ummi niku tegesipun Rasulullah niku mboten saged maos, mboten saged nulis. Ini salah satu mukjizat di mana Rasul itu tidak bisa membaca, tidak menulis, tapi dia mampu menghafal banyak hal termasuk Al-Quran. Itu di antara mukjizat Allah Subhanahu wa ta'ala yang diberikan kepada Rasulnya. Demikian pula sebagai gambaran wajibnya kita iman kepada Rasulullah, baik bisa diterima akal ataupun tidak, itu kados sikap Abu Bakar ketika Rasulullah itu diperintahkan Allah Isra dan Mi'raj. Rasulullah menika Isra Mi'raj minal masjidil haram ilal masjidil aqsa summa ya'ruju ila sama. Rasulullah menika Isra Mi'raj saking masjidil haram dumugi masjidil aqsa lajeng munggah wonten Sidratul Muntaha. Sasampunipun ngoten enjingipun menika sampun wangsul malih wonten kitha Mekah. Lajeng tiang-tiang Quraisy menika sami ngorohne. Mendustakan apa yang dilakukan Rasulullah. Sebab nek wiwit Mekah dumugi Syam, nek sameneika Palestina wonten Masjidil Aqsa kala wau niku nek dipun lampahi niki mboten kirang utawi kirang langkung betahaken wekdal setunggal wulan. Lah niki Rasulullah kok iso sewengi bolak-balik. Niku tiyang-tiyang sami kufur. Bahkan disebutkan ada orang-orang Islam sendiri ketika kejadian itu mereka murtad. Jadi murtad itu bukan zaman sekarang Pak, bukan. Sejak dulu itu sudah ada. Sehingga nalika kados ngaten tiang-tiang kala wau wonten ingkang ndikani Abu Bakar. Kowe wis krungu borong apa kowe? Nabimu ngaku ndek bengi dheweke saka kene mlaku ana Masjidil Aqsa, munggah barang esuk wis tekan kene neh. Niki tiyang musyrik niku ngarepe muga-muga Abu Bakar ya melu murtad. Tapi Abu Bakar niki sanjang. Pangklep sing kandha sapa? Sing kandha Muhammad. Bahasanipun yang musyrik kono wae. Menawa sing kandha dheweke injil saka kulaku iman. Tegasipun walaupun tidak bisa dilogika, tidak bisa dinalar, kalau yang berbicara Rasulullah itu saya beriman. Oleh Bapak Ibu rahimahullah. Sehingga kula lan panjenengan sami menika ugi di antara konsekuensi syahadat Muhammad Rasulullah, menika kula lan panjenengan sami supados iman pitados napa kemawon ingkang dipun kabarke Rasulullah saya saged dipun nalar utawi boten. Namun Rasulullah ngerasakan kene wong kuwi wis dipendel, kuwi bakal ditekani malaikat loro, banjur ditakoni man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Malaikat bakal takon sapa nabimu apa, sapa Tuhanmu, apa agamamu lan sapa nabimu. Menika ampun kita kados dene tiyang mboten iman. Wong mati ya mati kok enten meleh sing sanjang kaya wis tau ngrasake nang kuburan wae. Kan ngeten niku. Enten meleh sing sanjang menika. Nyatane sing mati-mati kae ya do seneng, ora do pengen balik rene. Itu menunjukkan apa? Kekufuran mereka terhadap
hari akhir. Maka orang-orang Islam tidak boleh seperti itu. Ampun ngantos. Kita wajib iman. Nalika dipun ceriosi kados ngeten kita wajib pitados adanya pertanyaan kubur. Nggih. Lajeng nomor kali ta'atuhu fima amara, kita wajib taat napa ingkang dipun perintahke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus dalil-dalil tentang ketaatan menika kathah Bapak Ibu rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken ya ayyuhalladzina amanu hi wong-wong kang iman atiullah wa atiur rasul sira padha taat marang Allah uga taat marang Rasul wa ulil amri minkum uga pemimpin antaraning sira fa in tanazatum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasulih. Nek kowe disrofakan apa wae balekno ana Allah lan Rasulih, balekno ana Al-Qur'an lan sunnah. In kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir, menawa sira temen nanggone iman marang Allah lan uga hari akhir. Dzalika khairu wa ahsanu ta'wila. Kaya mengkono mau luwih utama lan luwih becik akibate. Ini diantara konsekuensi kalau kita itu berselisih, kembalikan kepada Al-Quran dan Sunnah. Kita taat kepada Allah, taat kepada Rasulnya. Mula Nabi yang kalau kisro itu enggak ditengahi dengan Al-Quran dan Sunnah, niku mboten wonten ujung pangkalnya. Ini harus dimulai dari diri kita terhadap keluarga kita. Jadi ibu-ibu niku nembe seling surup kalih Kang Masih, nggih, karena romantika kehidupan itu ada kalanya seperti itu, nggih. Maka jangan sungkan lah kowe nek nindakno ngono kuwi kira-kira kuwi dasare kuwi apa? Dalile iki ana ngendi? Nggih, niku mboten masalah. Lho. Umpama mboten ngertos, fasalu ahli dzikri in kuntum la ta'lamun. Nek kowe ora ngerti ya takon marang wong ngerti. Kados ngeten, ora kok anggar suarane sing banter kuwi sing menang. Sing wedok ndelalah suarane sing banter, sing lanang alon suarane wis menang sing wedok. Itu tidak boleh. Juga sebaliknya. Oleh karena itu kalau ada perselisihan baik keluarga maupun masyarakat maupun jamaah, maka kembalikan kepada Allah dan Rasulnya. Harus ditaati apa yang ada dalam Al-Quran dan juga Sunnah. Rasulullah Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Demi Tuhanmu, mereka tidak beriman sebelum mereka menjadikanmu sebagai hakim dalam perkara yang mereka perselisihkan. Jadi keimanan kita dipertanyakan kalau kita itu tidak mau berhukum dengan apa yang dibawa Rasulullah. Kemudian tidak ada rasa keberatan dalam hati mereka terhadap putusan yang engkau berikan, dan mereka menerima dengan sepenuhnya. Demikian pula dalam surat An-Nisa nomor 9 ayat 9 gangsal, Allah juga menyebutkan innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulih liyahkuma bainahum ayaqulu sami'na wa ata'na. Satemene jawaban ngomong kang iman menawa diseru marang Allah lan Rasulih supaya diputusi berhukum di antara mereka, yaitu ucapan kami mendengar dan kami taat, maka mereka itulah orang-orang yang beruntung. Surat An-Nur 24 ayat 51. Termasuk taat kepada Allah, taat kepada Rasul itu hakikatnya taat kepada Allah. Mayyutir Rasul faqad ata Allah. Sapa sing taat marang Rasul, hakikatnya dia taat kepada Allah. Makanya tidak boleh yang lawa sanjang nek hadis kuwi bertentangan karo Al-Qur'an
kuwi sing dienggo Al-Qur'an, hadis kuwi diguak. Maka pemahaman ini pemahaman yang keliru. Ya. Di mana jika hadis itu sahih, ya, itu selamanya tidak akan bertentangan dengan Al-Quran. Sebabipun napa Bapak Ibu rahimahullah? Sebab Rasulullah itu utusan Allah. Tidak mungkin sing diutus kok nyelisi sing ngutus. Tidak mungkin Rasulullah itu akan membawa visi misi sendiri, tidak membawa visi misi Allah. Maka ini tidak akan pernah berselisih, bertentangan antara Al-Quran dan hadis, dengan syarat hadis itu hadis yang sahih. Kalaupun belum ketemu, belum bisa dipahami, mungkin pemahaman kita yang belum sampai. Kemudian yang ketiga, wastinabu manaha anhu wa zajara. Kita menjauhi apa yang dilarang Rasulullah SAW dan juga apa yang diperingatkan. Ini konsekuensi syahadat Muhammad Rasulullah. Jadi apapun yang diperingatkan Rasulullah, niku kedah kita tilarakan, kita tebihi. Sebab apa? Allah sudah menyebutkan, wa ma atakumur rasul fahuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa sing teka saka rasul kuwi tindakno, amalno, ambillah. Lan apa sing dilarang tinggalkan. Agama niki lak sakjane gampil apa Bu? Gampil apa mboten? Sangat mudah, nggih. Dadi apa sing diajarke kuwi amalno, sing ora diajarke tinggalno. Ini sangat mudah. Begitu pula Rasulullah menyebutkan kalau dalam surat Al-Hasr, ya 59 ayat 7, dan hadis Rasulullah menyebutkan, ma nahaitukum anhu fajtinabu. Apa sing ingsun larang sira saka kono mau tinggalno, dohono. Wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. Lan apa kang ingsun perintahne lakonono sak kuatmu. Ini wonten hadis riwayat Bukhari lan ugi Muslim. Menika ugi dipun sebataken Allah, innal ladzina yuhaduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita ladzina min qablihim. Sak temene sapa wae niki jenengan saged pirsani Bapak Ibu rahimana wa rahimakumullah. Sapa dheweke nentang Allah lan uga nentang Rasule, dheweke kono mau bakal nemokke kehinaan kaya dene wong-wong sadurunge umat iki kang dheweke uga nampa kehinaan. Jadi siapapun yang menyelisih Allah, menyelisih Rasulnya, menentang Allah, menentang Rasulnya, itu cepat atau lambat dia juga akan mendapatkan kehinaan, ima di dunia, ima di akhirat. Contohnya sinten? Abu Lahab, menika tasih nak dulur kalih Rasulullah. Ing piyambakipun niku luwih pisanan niku mungsuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhiripun piyambakipun nggih pecah wonten perang, akhiripun pecah dalam keadaan terhina. Sementara Rasulullah mulia, Rasulullah walau berjaya, itu seperti itu. Maka dalam kehidupan sehari-hari juga seperti itu. Allah merintahkan kebaikan, Rasulullah memerintahkan kebaikan. Kok ada orang-orang yang senengane gawe cidra, uripe pripun Pak? Rekoso. Aku ora nerokken nyanyian niku lho nggih. Kan seperti itu. Dalam Islam juga seperti itu. Sapa sing gelem cidra iki ya uripe rekoso. Akeh tulodane. Menika, makanya
Kalau seandainya kita punya kekurangan-kekurangan dari sisi seperti ini, harus dihentikan, kita harus bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat, dia menegur wala na'budu illa bima syara'a. Kita tidak beribadah kepada Allah kecuali dengan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menegur. Jadi kita itu beribadah apa yang mengajari, enten sing nuntun. Oleh karena itu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surat Al-Imran surat ketiga ayat 31, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Nek kowe pengen ditresnani Allah, ya elok ana ingsun, nggih menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sami kata tiyang-tiyang teng budi piyambakipun nanggenipun ibadah menika boten mawi dasar, boten nganggep penting dasar kala wau. Ika mongko menawi kita katosaken amal-amal ingkang leres menika kedah dipun wontenaken dasaripun. Kita nindakaken salat nggih. Teng pundi Allah perintahaken wa aqimus shalat, tegakkanlah salat. Kita zakat, enten dasare mboten? Enten wa atuz zakat, kados surah Al-Baqarah. Kita kalau poso enten dasare mboten? Enten kutiba alaikumus siyam, diwajibke marang sira poso. Kita kalau haji, kita kalau umroh, babakan masalah ibadah, maka ini sifatnya tauqifiyah. Tauqifiyah menika tegese mandek manut miturut dalil. Ngoten. Jadi mboten asal yang kalau ngoten pakai Allah wong sing penting ikhlas e. Ora ikhlas wis teko kono dhewe. Ikhlas itu penting, tapi juga harus ittiba, mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau betapapun amal itu banyak, kalau tidak ada sunnahnya, maka Allah tidak akan terima atau Allah tidak akan berikan pahala. Di mana Rasulullah menyebutkan, "Man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa raddun." Sapa sing dheweke gawe amalan kang anyar sing digawe-gawe, karena ora ana perintah saka ingsun, amalan kuwi bakal ditolak. Ya. Mboten ngomong kalau mau. Allah ngantos ngendikaken, "Wala yadarul ladina yukhalifuna an amrihi tusibahum fitnah wa adzabun alim." Kudune wong-wong kang wedi menawa nyelisihi perintahe bakal ngenani marang dheweke fitnah utawa azab kang gedhe. Harusnya mereka takut. Di surat An-Nur 24 ayat 63. Maka kita harus beribadah mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di dalam perintah Allah itu agar kita melakukan sebaik-baiknya. Bukan sebanyak-banyaknya. Sebanyak-banyaknya dengan catatan benar sesuai dengan dalil. Wal hadis dipun sebataken nggih. Kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Kabeh umat iki bakal mlebu surga. Kejaba sing ora gelem. Mestine para sahabat langgumon, wong kon mlebu surga iki ora gelem iki kena apa? Lajeng Rasulullah sahabat iki tanglet. Walau apa ya Rasulullah, kok mboten pirang napa ya Rasulullah? Man ata'ani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Sapa sing taat marang ingsun dheweke bakal mlebu surga, lan sapa sing maksiat marang ingsun dheweke bakal mlebu neraka, ora gelem mlebu surga. Ya, hadis menika riwayat Bukhari lan ugi Imam Ahmad.
Selanjutnya nalika kita memahami syahadat Muhammad Rasulullah tenggindi rukune menika wonten werni kalih Bapak Ibu rahimanipun. Nggih. Enggang sepindah maknanipun, enggang nomor oleh kalih konsekuensinipun, lajeng rukun-rukunipun menika kita kedah ngertos nalika asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Meyakini bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamba Allah. Ini menafikan sifat ifrat berlebihan terhadap beliau. Kita tidak boleh berlebih-lebihan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menganggap Rasulullah mengetahui perkara gaib, apa yang terjadi hari esok. Menganggap Rasulullah itu mampu mendatangkan rezeki. Menganggap Rasulullah itu bisa menghilangkan kesulitan. Menganggap Rasulullah itu menyembuhkan yang sakit. Ini semua adalah yang bisa melakukan Allah Subhanahu wa taala. Betul? Betul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nomor kali menika wa rasuluh. Walaupun Rasulullah itu hamba Allah, tetapi Rasulullah itu utusan Allah. Jadi kita tidak boleh meremehkan, tidak boleh merendahkan, tidak boleh menganggap sebagaimana orang biasa. Karena orang biasa ini mereka tidak maksum, sedangkan Rasulullah itu terjaga. Oleh karena itu dalam surat An-Najm Allah mengatakan la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasulullah kuwi kandha ora nuturut hawa nafsune. Sing dikandhake ora ya wahyu sing diwahyune. Ngajeng dadi lan ugi sekawan. Sehingga tiang-tiang kalau mau harus menghormati, harus mengakui bahwa beliau manusia pilihan yang Allah pilih untuk membawa risalah ini. Sehingga kenapa? Sehingga lalu tiang kalau mau meremehkan sebagaimana orang-orang liberal menganggap kalau Rasulullah itu juga manusia, Rasulullah itu ya betul manusia, bisa benar bisa salah, tapi kalau Rasulullah keliru itu akan ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, diluruskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh semuanya diambil perkataannya. Ini adalah ucapan-ucapan yang menyimpang. Ngopamnya jadi tambahi kabeh agama kuwi gak apa-apa benere besok kabeh potong lebu surga. Ini adalah ucapan-ucapan orang-orang liberal yang fasik sing boten leres. Karena jelas Allah menyebutkan inna dina indallahil Islam. Agama yang diterima di sisi Allah hanyalah Islam. Jadi Bapak Ibu rahimahullah, ini materinya masih ada beberapa, tapi kalau seandainya ada beberapa yang mau ditanyakan, kita buka sesi tanya jawab nih. Kita minta waktu sebentar untuk kita buka sesi tanya jawab. Kalau semoga akan bisa terkait materi yang kita sampaikan, atau ibu-ibu niku angsal tangklet masalah-masalah sanes, termasuk masalah keluarga, itu saya persilahkan monggo. Kalau semoga akan. Iya, monggo Mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kita dapat untuk yang itu sama di dalam di tangga. Yang saya tanyakan, bagaimana sikap kita
terhadap tetangga maupun saudara kandung kita. Okay. Itu banyak yang menjalankan ibadah-ibadah yang tidak sesuai dengan syariat. Okay. Nah, kita ini memberitahu tentang perbuatan-perbuatan yang dilaksanakan itu tidak sesuai dengan syariat. Contohkan berarti. Bahkan orang-orang itu kalau kita tahu itu malah justru ngolok, kowe ngerti kok. Wong ustaz kuwi oleh